Lah, njajal lah ngerah Ganjar lah. Ya Allah. Malah keblegong. Ngerah Ganjar dinggo sayur. Jembrek niki enak ram dioseng nggih. Ada Allah. Duh. Lah kok gitu kok wis. Sulaiman lho. Kene kocor wis rampung kok. Lah endi ton ki? Masalah. Aten kok malah marai Ganjar kono. Piye ton ki Ganjar sik enom kok sedirahi iki. Iki cek ya Allah Pak nyapa to sampean ki? Lu kangkung cik terong iki cik nom. Lah gur arep disayur lho. Malah mbok rai iki. Ndak gur ngono ya kok. Anu lho. Terong iki cik nom lho ton. Ini sik nom ki ra apa-apa. Ndak gur disayur lho malah. Ini cik nom kok malah. Nom ki ora apa-apa, Pak, disayur dhewe. Enggak ton. Domongi kok ngeyet. Kowe iki ngejak gelut karo aku nang sawah. Wong kok. Ya gara-gara Ganjar lho diomongi alon-alon iso. Domongi Ganjar iki cik nom kok panah ngel. Ya kan gur disayur. Domongi Ganjar iki cik nom kini berkembang dhisik. Alah berkembang apa? Sambok rai kaya. Wong kok. Wes wi, panganan Ganjar wi. Balik Tut. Nang Ganjar sik kaya ngene urung enak apa-apane kok. Malah dirai kaya ngene iki. Iki piye karepe tut? Ya rusak anake rong enek. Kok malah dirai, beh. Piye karepe tut iki? Wong kon ngocori terong wae ngocori wae kok yap-yapan ngerai Ganjar. Nyayur terong kan enek terus sing gedhe pisan. Ngomong ora iso alon-alon kan aku nganu to malah merem-merem jongkrok nih. Rupane malah kaya tetek melek iki. Soh ngene. Untung cedek. Belik. Lanang jengkel we. Ngene iki malah ndut tok. Dibengoki kan anu to malah merem-merem di dorong kok mburi. Kurang ajar ora. Jengkel wis. Terus jersey teko omah. Jen. Blah, Harus Ganjar sing dirah. Wong kok megahe kok gak tau bener. Wong kur ngocori terong kok malah ngerai Ganjar sik enom dirai. Ndane ra angel apa? Nanggur Ganjar. Gelagu. Kok jangan tambah tegas. Rong kena jadi rai kok malah sik enom. Ya iki sik top iki. Jar. Ganjar yang ngerai sik. Enom nek ngerai iki. Sok nek wis tuwek. Oh, iki rada oke kok malah rada berkembang. Malah ngajar kok malah wis dirai sik. Enak-enak.